Dayu Limbuk, kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem pomo disender radio ngono kuwi suarane Mbak Engkang wong-wong wis mbayangke. Piyai iki mesti dhuwur lencir ya ta. Rambute ngandan-andan ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Pun mesti lah. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu Limbuk ngaten. Mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko Limbuk, teko apa? Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Ana syukuri. Wah, kaya aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup ya. Lah ya sak mending Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Lah Nduk. panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jeneng klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi to. Oh Ya iya matur iya. Mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumipun bintang Piye? tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Sing Bapak papak kuwi Sutresno sapa? paling ora to. Iya. Ana bintang tamu atek dipapak banser kaya maling aku. Bintang tamu kok maling aku. Pokoke wong mlaku nggih keng mriku waduh ngene kan. Mados Iya. kendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Bintang tamu, bintang tamu. Waduh tremose teko ngono wis. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Nggih. Kamu ndi? Jare Kang ndi mongko selewat nang ngarepe. Iya, Nanti nggih. ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Ah, Mboten iya. napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol, Tol iki singkatane tol niku lho. tol, sirata mustaqim. Nah, dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tag on election. Wih, duh. Apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung, tag on election. Weh. Saat itu juga dinunulke ketune tet lah piye dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mletik mripate iki kae. Ya sandase barang kok iso ono sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhe aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Nika nderek sowan Sami-sami. wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo sekalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nggo bangga. Lah nggih menika to kok maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten Lah to? ya. Jane iki nek bangga iki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bangga kuwi ayo bangga ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Weh. Basa Jawa nggih to? Nggih, no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo? Oh ngono. Nek Tresno ngerti to? Es ki apa? Ngono. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mula kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Ya. Nah, ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jan tenan. Mletik pindho iki. Terus Untuk menyambung tali silaturahmi, boten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar, nanging tangga tepalipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. amin. Ya. T. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Selo Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Media.
Wis jan kaya gareng becen iki. Ngono gak omong aku persiapan sih. Iya. Ah, jantenan. Iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi, Mbak Windy kali Mas Agivian dipun saranani nggelar inggit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan ati wedok iki. Wis. Noleh. Imane aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Ra ento. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Donarasa Donaweweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Nggih. Mulai ya larang. Es, yo. Sing ngomong larang sapa? Ana arep mandani pasar aku kowe. Ora, murah ya. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Oh, iya. Lah panjenengan mang priksani. Udar sini sak rencang-rencang kula. Mereka lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sakmono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Kan iso nggo tuku? Gizi. Ya, ini gizi kan. Punya ngadep rene. Gizi. Kepala wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Heeh. Es menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe nanging dienggo karo keluarga aku. Donarasa contonipun dalu menika gelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta. Hadiningrat. Ya. Saiki isih loro. N menika. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Ya. Oh, sing pungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra wayah Mbak Windy awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kae. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon iki 10.000. Walah 10.000 kuwi Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mungkin demite mriki mboten saged mancing teng kene Kang. Napa nggih? Iya. Kowe yo jiko kaya saka sajen. Piye? Apa padakno singgen ningkung. Iya. Piye Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten derek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kali Mas Agivian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Tapi batur bahasa gabur nek. Napa? Tapi batur bahasa gabur nek. Iki omong apa? Arah cetha. Jadi kagem sinau awak kula ki ambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati, tidak mencari kesempurnaan, betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Nek kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy lagi anyelatine Mas Agi iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omahe ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten.
mboten. Yen kowe Mbak Eka, Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter kok piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Kancane sih. Nggih. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penting-penting panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Kuwi ya ambekan kuwi. Karo sapi. Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan ngono kula pun pitados to, Byung. Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kaliyan anak kula sampun mengerti baik kan. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek nang panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Nek nang omah ki ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek antine neka lah kowe iku terus diputer. Tetak pindho. Aduh, boten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri salehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngresake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki Mbak? Nggih kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nane ndang dicipuk sik. Ya, lah Oh, iki. istri solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Ya. Ukur mateni lampu tak ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonan iki ya. Bojoku contonan. Tenang, Mateni lampu. Mateni Bismillahirrahmanirrahim. Ngekake nguripe ya carane nek nang Solo nguripe lampu. ngekake lampu. Heeh. Bismillah. Bismillah. Ya. Mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare kelaku gunung kok ya diyasinke. Amin. Mboten kok ya. Oh, jo panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat Yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah tak agem pengkot kita sedaya to, Byung. Besok dienggo sowan marang ning Gusti to. Ning ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenge ngati. Alah. Ora kuwi lumrah no. Jeratine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah. Gedawan. Wonten nggih. Nah, yo sing ning jeratine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allah. Nah, cukup nah aku kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi. Contone nang ndi ya ta? Gusti Allah nek sembah panjenengan teng pundi? Nah. Riko aku ndelehke topi nang dhuwur lemari aku lali. Ndelalah ketemu topine. Gusti Allah nang kene lagi. Iya ta. Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi nang dhuwur lemari to, bar ketemu wah Gusti Allah jebul nang kene. Kuwi ora kok nganu iki jenenge ora kaget bae iki kopi aku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Ngono to. Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo apa sare apa piye?
Jangan lu percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan koyo ngono kuwi. Gusti Allah ora mungkin sare. Ya sang budak sapa? Wis ya. Gusti Allah sare sing budak sapa terusan? Ya arep buka rono tak serok nggone. Iya. Mbak Ega, Dalem. coba akar nyuwun gunanipun sampean. Nggih. Tak menehi Kang Mardikan sik, ya toh. Suaramu kaya apa mumpung para piyayi kene iki padha mirsani ya toh senjem lan gaipun. Wah menika senaringan Sapa? rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Kang kula hormati Bunda Darsini sak rencang Bunda Tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya toh. Oh, saking Ngawi ugi terus saking PDE nggih ugi nggih. Iya. Sing ndane sing mimpin kuwi. Nggih nggih. Heeh. Menika anu tembangipun ingkang jenguk swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Ega? Wis. Imbangono katresnanku. Oh, ngaten. Dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa di atur sik Mbak Ega. Iki ana panyuwunan Mbak Ega kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamundang ngendang barang. Piye? Enten ngendang barang. Engko anu pamundang kon ngendang barang terus coba kaya ngapa? Pengen ngerti bedane Mbak Ega. Nggih. Ya. Weh, kedalan. Oke, well arti sawer bukan. Nggih. Ya kondalan benae lho piye? Ya monggo ya kondalan kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah. Wis diatur dhisik lagu dhisik. Kyai sepuh sami tasih lenggah. Ya dikeki libur. Bakune bengi iki suka pari suka ya Mbak anu Mbak Eka. Wes iki syukuran dalu menika. Wah niki ya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Siapa? Rikala mbiyen SMK iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Mana lewat gunung-gunung, jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku aku wis gak masalah ya. Iya. Ajare kayak mencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik, ya toh. Kula Pak Yono, nggih kok sprene gak tau bel. Wis lali sae. Kontakmu ilang kok. Kontakku ilang opo? Kula gak tau duwe pulsa kok. Yo, parah debusa. Iya. Iki pengawite sing lurahe Pak Diyono, Mas Yono. Yo. Ayo apa? Diaturke ya, Mbak ya. Nggih. Wahyu kamulyan sejati. Saban dina Lakone. Ugi kula aturaken dhumateng Pak Dianto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Kangen Ya. Tuku. Apa ngadeg? Yang rosok. Ngadeg kan ngeten. Aku nih kan hamil. Tapi saya ini yang sana karena saya juga paling bukan Matur mbah ngono budal sini ibu iki tetep ngomong karo anak-anaknya. Wah kok bintang pada masanya. Itu spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Biyung. Nggih. Iya. Wonten Tanjung Perak mriku Surabaya. Aku sama aku nek digawe wakpe. Diwake ya apa? Wakpe sing ning laut niku lho. Oh, ngono. Iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nek ngomong karo
adasne para putrane iki sabar mboten tau nesu. Kurang dinesu kok. Mboten nandur wis muni gejek ngono wis. Ora nesu muni gejek ngono wis. Ayo, witen arep nesu arek ngopo ya to. Iya, yuk. Ampun hati kurang bisa Yo dah, nggih. saben dina
Komplain co, waktu seseki. Langsung. Yo. Monggo karo biasa di luar. biasa di luar itu biasa tanggapan di luar. Ayo no. Kiai kok lari sih kaya ngono. Ayo. Luar nak tinggal limet kok. Pak dalang jawab niko ning YouTube seklik Pak dalang jawab niko. Kok sasi tanggapan kok iso ping swidak iki piye. Terus apa wae kuwi? Yo awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok lari sih kaya ngono ngabar ya kuwi arang-arang. Kami tak mau kowe melu karo bayu ngono ya. Kalau bayu nek tak selok kan ya boleh dong. Oh iya. Insyaallah iso neng. Malah diwedok iki setengah. Las jol. Pokoke ngono. Nggih, Pak Jogito sehat kok terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Wis tambah apa tak donga tambah bojone amine buanter niku. Wes aku mungkur, Pak. Terus adep ulon. Oh, nggih panjenengan kelak yo ndang mesti netepi rikara polisan nomor 5. Maksudnya madhep ulon lek badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah kok badhe madhep ulon kuwi menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki adep ulon tak esore ngelor ngono lho. Oh, kok iso kok kuwi. Ayo kene. Iki ana rambutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Iya. Piye kali kandungan kersa kesake ngono kok. Celake sik, monggo mason. Monggo, turusan. Oh, di atas. Nah. Tapi Mas. Gini. Dicepake sik. Kagak meke. Karo rancane di paling milik Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Pak Sutresno leres to Pak jenengan ngersake kula ndang. Lah sing ngancam iki ta? Wis ngancam iki duit piye kae wae ya. Kiri lagi. Kedah ngendang Mas. Ibu ngendang ya Pak. Aja Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Jalan tambah Bu. Aduh nopo? Ora Pak. Sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi Pak. Sing penting seduluran ya, Mbak ya. Tambah apa? Mikir matur nuwun kok ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Ambeni mbok nasi ngene aku ora Ora semangat. Pak Tresno ki nek Mamarjono weweh kiyaine ikhlas. Diniati ibadah. Oh iya kok. Pasang besok ben nggo Sadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo padange kuburan. Nggih. Kuli dono weweh. Iya ta. Aku ngono yo uga seneng dono rasa. Aku ngkeki rasa-rasa apa ki ora tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, panjenengan iki beda. Wah, anggere nek sapa sing rada mening sithik sayangi bareng kedaden kok tinggal. Ah. Kanggo contoh. Kak, aja muda lagi kak. Mboten. Kuwi wis zaman rono-rono. Wis zaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah iya. Nek duweke ado kaya ngopo ya bakal disedakne. Rungokno nang winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Indi ngene iki. Andane aku ngomong ngene ngomong kok aku ndongakno awakku gak jujur kok. Iya. Ya, gini. Dan Piai kok oron. Ayo. Anjing ajar-ajar. Nuwun kan delok
ngono kadang iki tenan pura. Iso rupaku ning YouTube ngene iki. Sinden roll on aku. Kalau roll on itu kados ngendikanipun panjenengan. all round. Roll on iki bak kelek ya. Heeh. Iya. Saya mau rupaku koyo pentulan. Itu bose. Oke. Nah. Kuwi anu no, kuwi kudu arek cagake no Mbak Eka sing ngono. Lah napa kalih nembang niki? Lah iya no, anu sing nyekel iki Mas Eka Mas Manto. Dicekeli iki. Mas sing saramban dipun rencangi Mbak Sinden sing ramban kedua mungkin. Oh ya, ngono ya. Cocok. Iki wis, sik. Anggun karo Yayi. Nah, anggun karo Yayi. Nah, gini. Ini si nambang, indah sih. Anu kepala jeneng ini, anggun karo Yayi jeneng sih ini. Lah, ganti tersani. Awekso. Nah. Digunakake Mas Manto kuwi. Nah, durung sik. Karo Mbak Eka rasa gregeg. Mbak Eka wis jinak. Mas sampe kok singo. Padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku Rosiden aku ya demit aku Mas. Wajahku sing ngereng kok biasa. Manis lho, kaki manis lho. Oh, kandang. Masa aku manis. Tenang. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Dan ini. Dites riyen apa mboten? Oh, ditesek kendangnya. Nah. Tang dudublek. Nah, coba. Ngapa? Nah, kalau dibantet iki anu kurang bantet ketoke. Ketoke kurang bantet ya. Nah, ini. Nah, yo balane tang dudublek. Nah, black dudu tang. Jam kaya iso. Iya, aku guru nang sama. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Bambang Tuku gedang. ning ndi? Lah iya nek anu mek rasono. Lah iya. Gas. Ya. Sing sabar ya Mbak. Dan ya kok iso iki lho guru nang. Adane kendang iki kaya iso. Aja mau ngendang nyopet lho iso ya. Raiku brangas. Ora. Wis pokoke manis kok nen Mbak Eka. Ajak little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Jangan lho Pak. Iya. Nek ping pantai. Terus Mas Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Nah, iya coba. Dino dicukur kayak budak rambut. Good. Suaranya bingung. Laru Pak ya. Bambang potong rambut. Iya, Wi. Kok suaranya beda ya, Kang? Iya, rambut ning panggonane rambut beda. Oh. Ana perangan rambut ya. Ana ning muspaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki kene Dodo mripat. mudun sithik. Nah, terus rambut kentol. Pentol, ayo. Terus dhuwur dada, ya ta? Bringos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Kumis. Warna-warna. Akeh lho seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba? Apa iso omong coba? Gak iso omong. Kok iso omong piye? Coba. Entar ya iso omong. Coba. Apa iso aku? Coba. Sik. Ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti, Brak? Wah. Ngerti, Brak? Ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe. Heeh. Kowe apa kenek telek? Iki ya iso omong iki. Iki pun. Nah. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Iya. Ayo. Iki? Iki? Ngerti apa? Kocok. Ayo.
Oh. Oke, yuk. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih. Kok pesingan hebat-hebat bangun kowe sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik, dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik. Mbak Anggun, Mbak Anggun. Nggih, nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Pak Jalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Alhamdulillah, ya. Hah, malu seneng aku. Yes, dari Tulungagung. Terus ngelerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin. Selamat malam, Mbak Yayi. 我是好大叔， Lho kok sadar maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Gimana ngomong coba. Ngomong, Dek. 我是好大叔， Baik, saya baik-baik saja. Oh, binate kok ya awakmu wis mangan bakso, kok biasa saja. Loh, urung ono sik to, Kak? Urung ono sik. Coba, Mas. 大叔你好吗？ Lho, baksone regane piro, Pak? Kok iso baik-baik saja kok ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Nah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上义大学， Oh, tahu Ora ya? lulus-lulus tasih tak suwe. 上义大学在首尔，知道吗？ Ngerti lah. 首尔知道吗？ Oh, nah aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo, Surakarta. Bener ora, Mbak Yayi? 对， Oh, kowe. Oh, kowe anak ketek, kowe. Kowe. Kowe anak ketek. Lah, Iya, Ro. aku ketek karo bro. Lah, Bisa sama sini omongan kabeh. Oh, Mbak Yani saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. bahasa Mandarin. Jadi iki tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa slengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kowe ngono kuwi. Dan hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nah, Nggih. aja mau nyindian tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong iki ya nang UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. bahasa Jawa. Ya. Nek daftar sini Belajar sini. oh, neng anu, kuwi neng awan kuwi yo. Kuwi neng komputer. Ngerti komputer. Nek bengi, nah ya cekel terus dihukum. Ngomongane nyolong komputer. Apa? Dari sini kan riyen zaman riyen Heeh. presiden Mbak Gogo Dharma. Heeh. Lajeng nate menika sawargi kinarto sabdo. Nate minan nggih Indro Susmono nate dereng nggih. Oh. Ya iya, dalange Dalang yo. wis meninggal Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya ta? Lah iya. Dipet-pet kuwi. Mau tak kandhaki mau ngarep. Iya ta? Engko nek sekirane baterainya rada mleret dicas meneh. lagu batu. Yo, baik Kak, kaya ngopo? Yo. Podang kuning. Sargentina. Kaya ngopo? Yo. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuh golek sing kasayang. Thank you.
Nggih. Ini tak del. Sewu penontonnya lagi ngono. Matur sembah nuwun. Menika tembang nika kula kenakaken di Pak Pomo wonten Jember. Iki ngersake lho tembange lae lho. Aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. Ngomong komputer sini nggih. Anu pareng rawuh. Nah, iya. Kok nggih. Ki mau nyuara terus lah. Nek kebanyakan nyuara kok ndak malah dadi beser. Karena menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan tentang yang ada ini nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah. Kita mulai sampun. Ya enggak sih. Kan matur nuwun. Wah, penundang lho Pak Tresno. Wah, nunggu riyen nggih. Ya no. Beneran sih. Kiai Putri aku diproses lho cilaka mangan kene. Wah, nunggu lho Pak Tresno. Kilo tambahane. Pamitane, kula ngomong lho Pak. Amit mbok menawa kok sik dikon namburin apa betul. Lah iya, mulane kuwi. Neh lho, Pak Tresno kula ngajariin. Iya. Tinggal Katresnan. Mula saking Mas Mekar, menika kamasipun Mbak Titik Norma. Oh nggih, masalah. Mbak Titik Norma niku kolomben penyanyipun Pak Demantos. Nah, sing sida apa ora, Dik? Jak sembrono, Dik, ngene to. Nah, iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan kok. Iya. Karo sapa, Mas? Sing burung, anu. Sik wandamu wis ya. Wis, kae wis. Yo, kae. Anu sing cerak Mbak Eka dicoba. Dik sapa kae aku malu tepung aku. Nah, ini jenenge sapa, Dek Eka? Mbak Eka. Kenalin sih. Namanya siapa? Jangan takut-takut. Pak Dalang sudah jinak. Yen kok anu nembe nderek aja iki tekok karo mbakune manggile apa? Pak apa kena tak bagi ae. Kok yo mbok yo ngenomke sithik ngono, Pak De. Kan iku di anu sepuhe kok cara ngono nggih Pak Punden. Loh, kok aku kuben iki. Sudah dipun Pak Pundi-pundi. Oh, iya. Kalau ora bener iki nggih leluhur kok. Lah, malah. Derajatipun inggih ingkang luhur. Kuwi to. Ya, jangan banget. Wis, pelawak iki nggih. Nek ngomong iki to. Gini, berdiri, jumeneng. Gini, karo Mbak Winong. Itu kayak diajarin Mbak Winong. Caranya joget, arep pengen joget piye? Arep joget nyeleter rolonge. Wah, Mbak Winong bisa. Arep joget woyo-woyo bisa Mbak Winong. Gini, karo Mbak Winong jumeneng. Ngandani Mbak Winong. Ninggal Katresnan. Apa? Ninggal Katresnan. Apa ya? Tidak melakukan. Ya, ninggal Katresnan kembangan ini ninggal Katresnan loh. Gini. Ninggal Katresnan. Ya juga kalau lakone Winong dong. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa, adekku? Jumbo iki pripun? Tegese lagune kan ninggal Katresnan. Jadi sing ditresnani wis ditinggal. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak. Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Niko. Ya Allah, Iya. ya Allah. Kurang piye coba. Bukannya kakung tak saya mau. Hah? Kok kakung ini? Jenengan seorang kakung kula. Kakungnya umurnya piro kakungmu? Coba. Umurnya 70. Oh, aku saya pitulas ngaku kok. Diwalik, Pak.
Ya, hingga ngatur-ngatur. Dek siapa namanya siapa tadi? Naza. Naza. Dek Naza masih sekolah? Masih. Iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Oh, diisi. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ngene sing bener ya, Pak. Sekali nih Kak, sekarang nih Kak. Ganti anu karo Kak, karo dibimbing karo Kak. Nah, gurune kan Kak. Mboten kok. Heeh, piye? Kula anu remen menawi panjenengan kendhaku kalih Dik Nazar. Piye? Ning anu jajane kok kon kene wae melu aku. Heeh. Aku ora dadi presiden, kan pek dhewe bae. Ora, masmu kok Lagi padha pek dadi presiden dhewe kan lho. Oh ya. Dik Naza iki. Dik Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa mungkin? Pikir hatinya. Berarti bisa ngukir di hati Bapak? Oh. Iya. Iya, Zat, apa-apa. Pak Zat nika kok diukir. Paling saruke diukir kok diamplase bar diukir dipernis lho. Nggak apa gocek ide iya. Pokoknya nggak usah takut, gitu. Itu mic, ya. Kalau ngegambet yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan bayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Nggak usah. Jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 itu memang harus banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesianya. Banyak serawung itu banyak bersosialisasi. Tapi lo kayak Silaturahmi. bersosialisasi. Bersosialisasi. Bersosialisasi interpretasi Sosialisasi. sosialisasi. Bos, kayak omongmu lho. Nah, jangan karo ibu-ibu PKK ini kan. Dompet. Ya, yuk diaturke ya. Coba aku ngetes suarane Dek Nazar. Dek Nazar. Apa enggak Dek lagune? Mek. Ya, cah, monggo. Ayo, batik deh. Ya, apa? Ayo. Yuk. Kok Dek Winong sik wae. Ayo. Turun ae, Dik. Nangis sajroning atiku nalika seribu
Thank